apa sih cak anjir lu mantengnya kok kayak gini. Cabe salah. Sama niki banteng kok ditinggal. Teles padange. Walah, kok iya kok ditinggal. Ya kene. Bocah ana macan cak lho, cak. Lho. Emang ya iku sing nyurung aku mau iki lho. Oh, terus cek lho ya. Iya iya iya, nang ana. Trendi oleh. Jalong macan lho. Apa oh terus jalong. Mangga dijungkrakno mbek macan iku terus kabeh lho. Saya terus yo. Suka ya, telas,
dolnya nek. Jalan. Mama arek kunjen. Ya opo iki kan? Tengok kurang kesel.